Muni kok muni. Terima kasih buat semuanya nih, Mbak Ece siap-siap gitu loh, wes. Ayo. Bisa. Nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bentar ya, Nangan jauh. ngani orang pun bano kok. Semayang dulu. Semayani nggih. Oke, makasih monggo semayane kanggo dikatoran nggih. Gendeng pertama kanggo dikatoran nggih. Suwun buat semuanya, ada roji, ada catur, ada Catur. catur mawon nggih. Kok ngene iki, Mbak? Jajan sih. Ya gitu. Oke, lanjut. Cukup semene rasa welas atun gandoli kula reka sing keneng dieman gerogoti Eniso semene biae timbang kuat kantoranto ngerasakno nganase
ayane urip bebarengan sing baru riko Weton bundeli taline rasa nang punjere dodo krana samayane urip bebarengan sing weruh rika nglorati sing weruh rika nglorati Yang pertama nganggur kotor barwang lor tilur semayane kanggo rekowe napa bae ngerendam rendem kang tuwe sun kowe sing bisa sing bisa isun sing bisa ninggalno rika masya jare adono ngarep mata magi bareng ana ring jero dodo iya sing kira sing pira isun sing kira nglirik wong liya masya tau wis akeh wong anggodo isun datang yo manteni riko ayo kamu nih ya iki walasun nyata isun kanthi ngateni tekan riko sun dalu riko ati-ati teko kanggo ngrendhem rasa kangen amring dodo sun kowe sing bisa isun sing bisa ninggalno rika maca jare adoh nang ngarep mata mage bareng ana ring jero dodo sun iya sing kira isun sing kira lirik wong liya maca tak wis
asik. Ayo. iki welas sunyang noto isun kati nganteni tekan riko Tekan riko. sun jaluk riko ake-ake teko kanggo ngrendam rasa kangen angring dodo Asik ayo wong mumet wong ngenes la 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 Terima kasih kanggo ngerendam gitu lur rasa kangene ana dodo nggih. Terima kasih buat semuanya nggih. Selamat bergabung kangge wong mumet iki lur. Apa malih nggih? Dugel ndi kenapa saya sing anyar menunjuk rapi sing anyar urut dadi sing anyar Sing samo acara rudati lur nggih. sing lawas wis samo Lawas wis samo niki nggih. Chandran apa catur, Mbak? Chandra Chandra nggih. Dugel endi ayo lur nggih. gendeng sing Banyuwangi Maknya senang hati, anti gores halus. Nanti tapi mbak ya. lha iki Hati gue dewe mbak. kowe kasir iki to Sama mbak iki. Ayo asik. La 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 ayo asik du dugendi hati nelongso ya ya Hari keronto-ronto nganteni riko semene lawase kok sing ana teko sing ana teko la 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 asik la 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 endi janjine riko sang semaya kare arep teko dampingi ati tapi aku riko saporene yo sing ana kabar sing ana tuntunge apa
wis sing demen maning oh ta wis lali wis lali ati nelongso ya ya kari keronto-ronto asik nganteni riko semene lawase kok sing ana teko sing ana teko mawa basar minto iya la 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 ya endi janjine riko angsamayane jare arep teko biniati tapi aku riko Ika saporene yo sing ono kabare sing ono kabare sing ono julunge juntrunge opo wis sing demen maning opo tak wis lali wis lali endi janjine riko Ika angsamayane jare arep teko ndampingi ati tapi aku riko saporene yo sing ono kabare sing ono jundunge opo wis sing demen maning opo ta wis lali wis lali duh kelengi Duh, lendi lur nggih. Selamat sore kangge Abah Sarmito nggih. Monggo selamat mendelok. Napa malih bae? Bolas Bolas. Ya ya ye Terima kasih, selamat sore buat semuanya dulur ya. Selamat bergoyang lagi nih. Aku menunjukkan pukul 2 nggih, 25 menit nganggo galur. Oke. Masih bareng Mentari FM. Ngangen nih coy. Iya. gendeng-gendeng Banyuwangi Makus nang hati. aku sing bisa lali Iya iya. opo iki nang aran welas kaya kembang hamburu mekar mekare no
Ceng peduli mong kepengen ketemu mungkir wis sing kira jelindut apa tak bisa rasa angsun kowe wis nginep ning jero dodo janggep noreng ragan kula asik yo jan gendeng Banyuwangi maknyet ning ati asik anti goreng halus tulisannya kaos kaosnya tinggal dewe kalau bailer kiriman ke Hongkong mahal ya toh mbak iya asik apa riko sing kerasa kangen iki sing kangen ditahan ayo Sang Tondro Dewi yo nganteni mangu randu tekan riko adoh nengok parenya lo ngarep-ngarep onyek riko iki dang aran welas gendeng kucing Banyuwangi maknya seneng hati anti gores halo aduh nong disangkane sangka sing peduli mong kepengen ketemu mungkir wis kira nyelindut apa tak bisa rasa angsun kowe wis nginep ring jero dodo jangget noreng ragan kula apa riko sing kerasa kangen iki sing keneng ditahan Sang Tondro Dewi yo nganteni mangu ngerandu tekan riko adoh ngengok pareng nyelo ngarep onyek riko iki tahan aran welas kangene kaliwat yoro Malah sekarang katoran tinggalkan si gedeng ya, spesial yang lagi nyantai di rumah nih kesukaan gabungan itu lagi. Apa malih bayi? jerune welas Jeruni welas, nggih. Kane Fitri Kok jawa emang. oh jawa Oke, naik nggih. aku
Jawa suaranya kapan keluar. Asik. Jerune welas nganggo recolor, oke? Ayo semuanya selamat sore nganggo recolor. Yuk saya asik. Ampak ing stasiun lengo wangi totale biru Iya Bang Roy. riko kapak awak isun angger bengi sing bisa turu sawah kekal kuncing Siang. alawangan nilani Asik. lendia kadung diwalati sun sanjani raino bengi Bang Roy kawasan mana Bang Roy mat hujan nggih Bang Roy. Selamat berhujanan Bang Roy nggih. Di sini terang kok, panas Bang. Ya sing ngono ibarat bisa ngumpamakno jerone welas dunyang riko ati mula sing kenen diungkiri welas suci mula angel diilangi ampak ing stasiun lengo wangi botole biru riko kapan awak isun angger bengi sing bisa turu sawah kegasun jingkari talang wangan tunilani lendian kadung diwelasi sun sanjani raino bengi Kawasan Muntar Udan Deras ini nggih Bang Roy. Oke nggih. Ya makasih kanggo Bang Roy nggih. Muncar mana gerak ya Bang. lupa ingat kula kali Bang Roy ingat kula tau nang radio angkat Bang Roy iya Heeh nggih. iya Bang Roy Bang Roy nggih, niki Mbah Akas nggih. Tasih eling kalih radio Akas nika nggih.
angel ilangi mulo angel ilangi. Makasih kangge Bang Roy, selamat sore. Aku barat pasar Muncar nggih. Oh, ngoten nggih. Endi nih, Mbak? Kulone pasar Muncar. Kulone pasar Muncar. Elingku Bang Roy pernah nang radio Akas. Lah niki radio iki etane radio Akas ya. Ayo makasih Bang Roy, monggo pinarak nggih. Ayo jajal roji apa merket hatine roji. Merket hati roji. Kuwi ra tau krungu ra lagu dia. Nggih, Bang. Ayo Bang Roy, makasih yang dari kawasan Muncar ya, nggih. Selamat sore ya dulur, nggih. Di sini nggak hujan kok Bang, nggih. Gantian paling nggih. Ayo Bang Roy tarik, nggih. Asik nggih. Hihi. Asik. Ayo tangan ini kabeh. Lagu ini Mbak Gaul iki biasa ya. Ayo Mbak Gaul, nggih. Salam kenal Mama Sekar dari Bang Roy, nggih. Oke. Jadi parani wae sudah kebakar-bakaran ya Bang Roy. Jareng iwak di tengah ora sampean Bang Roy. Asik gue. Ayo Bang Gaul apa? La la la. Iya, ayo Bang Roy salam kenal juga yang pertama yang dari Muncar dulur. Sing Ngomonge wala sing ana watose ora karo ati diarep mayane guru omongane kari omane kari rikala luput ring janjine angen sekabeh akhire musna ayo Bang Roy ora sisa kini uga serna Serena mergane riko demenan nabi wong liya karipanan rasane ati nyeluluk ring awa. Ayo Bang Roy, bakar-bakaran Bang Roy.
Tahun baru pasti bakar-bakaran di Mentari nggih Bang Roy. Oke nggih. Setiap radio ini nggih Bang Roy nggih. Kalau malam tahun baru semuanya bakar-bakaran, nggak di radio tok Bang Roy nggih. Di latar-latar aja paling baik ya bakar ya Bang. Kira-kira ya kok. Jelas. Kula mawon nggih bakar. Sama anak-anak. Ayo Bang Roy, tren tahun baru iki. Pokoknya wis diusumkan bakar-bakaran iki Bang Roy nggih. Tapi saiki bakar saya yo gak apa-apa Bang Roy. Aja ngenteni tahun baru Bang Roy kesuwen. Asik gue. Bae. Isun sing kuat rasa kangen kadung ketiki Asik ya talane riko Riko ngarani ati riwayate pengen asik gue. Karang-karangan riko nyulek mata mrakesati Asik. enteke tangi banyu mata karya sate Lela lela lole. arep apel isun bingung wadul nang sapa Asik. Ayo Bang Roy. yakne gelis ilang rasane Rasane Peri ati tatuk rono lupute janji asik. Oke, makasih kangge Bang Roy. Selamat sore nggih. Jalan menali yang pertama harus sekali gitu dulu ya nggih. Wah, oke baik, diperkes lagi nih ya. sepiring berdua Bang Roy Oke. kanggo Bang Roy belajar Bang Roy Ayo Bang Roy dikasih. ijek ngenceng para bi Asik. Iya, Bang Roy. Oke. Kok Rosita Maida Laila Mbak? beda lain Laila mau nggih. aku ya ora pati iso sama ngerti dia ora tahu aku Iya. Belajar lagi. Si asik ya. Asik ya. Iya. Ayo Bang Roy, oke. Asik. Apabila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua tidur pun setikar bersama hidupku merasa bahagia mendampingi dirimu dalam suka duka walaupun hujan basah berdua mendamai cinta
sama Bunda Mentari yang cantik, cantiknya luar biasa Bunda Mentari ini Bang Roy. Idi rayu nih. Tiada ku sangka, tiada ku duga, badai derita datang melanda. Asik, makasih banyak ya Mas Bang Roy. Sama-sama. Ini kau jauh, entah di mana, tinggalkan aku di dalam kecewa. Mengapa tega hatimu, oh kasih, cintaku engkau khianati. Dirimu di saat bersama hidup sengsara, makan sepiring kita berdua, tidur pun setikar bersama. Tiada ku sangka, tiada ku duga, badai derita datang melanda. Kini kau jauh, entah di mana, tinggalkan aku di dalam kecewa. Hatimu ku kasih, cintaku engkau khianati. Bila ku ingat dirimu saat bersama hidup sengsara, makan sepiring kita berdua, tidur pun setikar bersama. Asik, sepiring berdua buat Bang Roy. Tak undur dulu mau mandi Bang Roy nggih. Bab lagi sapa sih jenenge nggih? Mbak Komariah. Apa bener lho? Mbak Komariah niki jenenge Bang Roy nggih. Aslinya tuh nggih. Tapi di sampean lho wis buka iku Bang Roy, wis berteman dulu sampai Mbak Komariah ya. Apalagi Mbak Gelandangan. Gelandangan. Jajan dangdut. Dangdut. Yo boy. Oke, ayo Bang Roy nggih. Asik, yuk. Iya. Sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang
menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumah dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Assalamualaikum, pekelinu, waalaikumsalam. Selamat sore semua, pekelinu. Terima kasih kanggo pekelinu semuanya. Baik belajar enggak? Selamat sore buat semuanya nggih. Ayo Dok Airen, Bunda Lasri, pekelinu, Bang Roy. Sudah rasanya air mataku. Iya, Terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumah dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumah dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Badan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Terima kasih nggih kanggo pegelinu nggih, Emi nggih bahagas pegelinu. Oh, berarti kita weruh aku iki. Nggih berarti bae, sinten bae? Mbok aku ya lali ya. Ya jenenge pegelinu ya bae. Ya ora pekel ya ora linu. Lah nggih niku Mbak. Kula nggih bingung ora lek mesti tarik pegelinu niki nggih. Ngapunten pegelinu piyanten putih ngapunten kok diganti jeneng iku lho. Irangan bae niku. Bae ra paham iki Nduk, pegelinu. Putusnya di Surabaya, bocah ning Banyuwangi. Ayo pegelinu nggih, milur. Asik, iya. Ngapunten pegelinu nek telepon bae kon gawe Emi.
kene bae. Kamene lawase sun koleti asik ragane sun sampai ke iki cengklume moto sing sun pikiri asik ngatono ngatono nong iline banyu nyanyi ngomong riko rentamise embun asik kemulono tuh bingung misu wong ayu hamun nyamanyo asik yo la la la. Kanggo Mbak Mustika selamat sore juga. Dek pegelinu. Asik Ngupo sangen lo mendem rengatu Rasa-rasa Jawa iki Wong ayu dalam kaki dapat teko sun kendang sun go wong tuwe loro kadung isun wis gendong riko gendeng sing Banyuwangi manis nang hati anti gores halus. Mbak Mustika bentar ya Mbak. ngangi coy La la la.
kerasa-rasa awak iki Iya. Rikaya nangani Nangandi. semene rawate pun boleh tono Ngatono. nong irine banyu ngomong riko Riko. rentani sembun kemulono bingung bisun wong ayu tamonyan manyong Asik. Ate. Alam mo pagalino, alam mo lang sa tulutan ni bawaan ni Dolor. Yan, cek menane eh.